Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur-dulur semua. Ini lagi acara-acara santai bersama teman-teman di sini ya. Teman-teman di sana ada Mas Dodo, Mas Kaji Dodo, di sana ada Mas Wahyu, Zainuddin Amset. Zainuddin dengan Muhammad Zainuddin. Nah, ngono lho. Jadi iki mau bar kumpul-kumpul acara perkututan karo santai ngene iki lho. Santai jadi malam hari sambil minum kopi. Minum kopi. Acarane sesuk apa yuk? Acarane yuk sesuk yuk. Ana acara apa yuk? Acarane besok itu jalan-jalan sawah itu rumah itu Mas itu teman saya lagi datang nih bos ya kan itu burden wah itu wah kupengmu ngono pun gak bau temen itu arah ngendi? Arah kulon. Kulon ndi? Mesti Wingi malam minggu. Malam. Piye, Bro? kututan piye? Ayo wis ngene iki, Bro. Kok kaya apa kuwi? Tim SAR. Heeh. Ya setiap nganu bengi ngono kae kok. Oh. Hah? Oh. Ayo kanggo bengi ngono kae. Saiki wedhus. Wedhus bengok. Wedhus kulon kuwi lho mburine Bali lho. Aduh. Ini daerah iki ngono. Suara wedhus sing mbek ngono kali to. Sisik. Oke. Gua ya asu. Ya piye? Padha wae wong nyalek. Hah? Glinding bol. Ana apa? Bakone kok ngono kae. Ayo sos-sosan ya. Tak kene kotake Wahyu kene mau ke kotak. Lumpingan glinding. Kaget to. Ngerake tok. Kowe kok Jackie Chan nganu. Rupamu kok Jackie Chan itu. Kucluk. Jackie Chan sing nemu ngene berarti. Jane aku enggak Resik putih, persis Jackie Chan. Kincang. Hah? Kok kincang. Kincang iki sapa? Artis Hongkong. Oh. Kincang. Kincang Indonesia ya kok. Sapa? Saur sepuh. Saur sepuh ya sapa artise kok malah saur. Ku jeneng film kok saur sepuh. Ngopitin ke diumpitin, kayak ngomong diumpi ketin. Mau gak Yuli tentara. Siap. Yang iti Manis, putu sing kae. Manis. Malah Yuli ramrene. kok ora yang kok nek rene Ora wis bali kok. Mau rene wis bali. ngopo dinten. Dikon tuku apa kon blonjo apa mah. Peterke belanjanan. Ya ora ngerti kok. Peterke blonjo. Mas Dino iki bar proyeke gedhen saiki iki. Ngeri pokok iki. Gaweni sandal, gaweni Yang mau di proyek mana ini? dapat proyek besar ini Mas Din buat sandal apa Din? Iya pakai sandal ha? Sandal batok. Sandal batok. Sandal bendang. Benang ya. Pandan. Sandal pandian. Jos pokoknya. Kreatif. Lebih bagus YouTuber. Lebih cakep YouTuber. Ya ta. Kerjanya Soteng. orang mainan. Kayak mainan dolan rono rene dibayar. Kandhane tak omong gitu. Enggak terikat. Nganggur iki nek ditelateni lumayan. Tenan ra ngapusi lho. Lumayan bagi wong kucuk. Tenan ya takone Dodowi. Nganggur nek ditelateni lumayan ya. Kok stres wis ora stres. Ya iya. Wahyu nganggur nek ditelateni lumayan kae takone. Tim SAR padake. Dodo iki saiki 3 roda ya.
Diwaca iso maca ora, Den? Aku wong. Ngurai. Arka ngono kok tulisane kae. Agus Rohmat kae lho ning kene tulisane Agus Rohmat. Krungu to yo. Wedhus to. Kudu lah itu. Nek bengi ngono kae. Itu sing ngidul pedhus. Kaya celot sendiri iku seru. Kaya wong njak tulung kecekel. Ayo kerep aku krungu, aku metu tekan buh kadang to. Nek tak tiliki. Oh, jeknal minggu mlaku tekak nganu. Jak sini. Sapa? Aku malam minggu kan dogelut-gelut ning kono to. Apa? Dogelut-gelut kae cah nom-nom ae. Pas ndayakane lho. Aku kan metu saka kono. Ono faat, ono petogar, ono cah dalan petukan, ono ari kebu, ono wong. Ulah ramai tenan sih. Pol ramai nih. Ya kuwi cah cilik-cilik kuwi saiki lho. Modal lomben-lomben, nah ngombe anggur wis ngepit. Wah, ana wedok bareng din. Ana sing wedok Rusak ijabat. Wedok, ya kuwi ngasih ndayang-ndayang paling mabuk, paling wedok-wedok cah cilik-cilik ya akeh. Ya paling sak umur SMA, SMP. Jambel ora. Breno wis do Bali terus iki. Wis do Bali terus ya ono sapa rene? Kancane Dodo. Sapa? Sapa? Endi? Sing sapa? Kancamu mau Ngombo. gendut. Siapa? Ngombo. Kok ngerti? Enggak, Cok. Wes sinaune kok ngono dadi saiki ngeri. Iki ditakoni Takon iki ta? Yesus ki mati terus dino. Oh, ngene ta. Sing nyabut nyawane sapa niki. Internet YouTube keagamaan, religi ya. Wifi lancar. Kae nggowo kae njaba wae lancar. Urung kabel urung diolot. Diolot. Ayam sesuk iki lancar. Nang kene live streaming nang kene sinyale gede, pusate lak gede. Ya ngono kuwi. Hah? Nganu wae. Rumah Apa itu? wae. Oh, nang jero rumah hantu to. Apa nganu, apa jenenge? Nganu paling Rumah hantu. wani-waninan ning petengan apa jenenge? Wis nyali. Uji nyali. Ora ning rumah hantu. Wani-waninan ning petengan. Uji nyali. Dah, kowe kan turu ning rumah kamera dikai omahe ke gelem ra? Awan Malam siji sura ngono wae wis. Sesuk iki Mas sesuk tak rong dina kas. Malam satu sura. Nek wahyu wani wahyu. itu ora wani. Awane. Bengi aku wani. Heeh. Aku wani. Kamu sang ngopahi wis dorene. Aku wani ning anu ngombe batu tidur sing gas. Wah, Ngombe batu tidur sing gas. Lesek ngene tadi. Kate-kate esuk wis aman lho. kok mau cat macet. Apa TikTok apa YouTube? Bensin entek berarti ya. Paling Bensin kan sini mecah banget. baterainya sepiro to? TikTok apa tuh? YouTube kok gitu. TikTok kok. TikTok Itu makan soal. tambah macet ya. Di. Rolas pepunjul. Ora dengkut cas apa piye? Biasane dadi nggo kayak ngisor jok. Ayo. Lo cepet kok cas kuwi nggonku. Fast charger. Opine gitu.
Allahu Akbar. La haula wala quwata illa billah. Oke, terima kasih untuk teman-teman ya karena sudah larut malam. Cukup sekian dulu vlog kali ini. Jangan lupa like, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangat